bintang tamune Sena Nugroho dalange Waluya. Wis aku nembang wae ya Waluya. Kok ora gathuk Pakmu? Pak Dalang. Pak Dalang. Nggih. Asu. Bawah leher belum. Oh, ala piye Mbah iki, Mbah? Bawah leher belum. Mbah Waluya. Surem dewan terus. Makanya ojo diece. Ojo diece. Sinau si titik setetek. Hei, ojo setetek. Kamu jangan bilang setetek. Apa sing bener? Kamu sendiri nggak punya. Emangnya tetek kuwi apa? Waduh. Sekap sekrep. Niki kalih bojo kula. Nggih. Bojo sampean kok gonta-ganti to? Kula niku bojo kaya kaos anggere ketok lawas tak buang. Tapi ya Ora. ora dibuang to. Lah ning sini banget bojo kula niku. Pripun? Etok-etokane wong Gunung Kidul atau nang kutha. Piye, Pak? Sebabe Medun saka motor jelek langsung Pak rene tak omongi apa-apa kan jaran mlayu katutan androng lho iki geret aku jaran mlayu katutan androng lah iya pancen androng iki digeret jaran kok dadi bengok-bengok ngono to lha ora tau ngerti kok ya aku Pak omahmu ya adoh adoh kene rasah kemayu ora lah kemayu piye to ora kemayu arep pos kok gunung ngono kae ya ora kemayu lemu nyandang aku ya sing apik sing pas ya ngene iki ya acarane ngerti ora bengi iki Mangayu Bagyo hari ulang tahun PWKS sing ping pira PWKS ke-3 betul sekali pimpinane sapa Korwil Kronggahan Pak Joseph Yusef ora Joseph sing bener sama Pak Yosef Pak Yosef biayane cilik ngece nek iki jenengan ora nek sing iki ulang tahun iki bener lek nganggo lah pripun ulang tahun sing wingi wis mite gegeden dadi piyayine marep ngidul noleh ngetan iku mite tetep marep ngidul Mbah kalem sesuk ki PWKS pusat kuwi ning Kulon Progo nggih sampean ya kudu nyelake ora kita piye-piye sesuk men dijawab karo ketuane pusat Mbah Slamet nggih nek niku kula niku PWKS ulang tahun pun dimawon pokoke sak sela-selane kula mesti sowan ora ketan mbok piye mbuh ngrusuhi mbuh gawe gayeng kula pokoke sowan tenan kula niku bab duit niku mboten pati anu kok tenan Pak lah neng kene iki duit nggone sedulur PWKS ki sapa to Batih Dewi PD PWKS Korwil Kronggahan PWKS Pusat Gunung Kidul Ponorogo iki Batih Dewi tenane wah aku ki tenan neng kene iki karo jenenge duit ora ngangen-ngen aku lah terus disekseni piye akeh umpamane aku kok diulungi ora tak tampani terus takon mleboke sak kene wae coba jenenge ku ya nampa ming guyon-guyon mbok jange mboten nonton iku nggih jan matur sembah nuwun tanpa upami kari semono iya ayo pokoke suka-suka parisuka nggih mangun sekaning manah nggih ya ngono pokoke kula sampean lak sok kulino mayang cakruk to Mbah Maria nggih ing dinas sosial aku jujur wae Mbah ora rak tutupi aku asline kesel ora jamak-jamak terus arep rene mau aku pijet sik terus maksudnya mbok kowe ngelimbuk cangik kene Mbah sampean mbok jomblek kegawean abot kok sampean iki dalang kula men dagelan kok sampean niku aneh-aneh sampean niku kulino wayang cakruk kae lho wayang cakruke wangune kaya ngono kok ha sing dakel sapa yo sing dagel yo engko niken karo aku sak-isane wis ngaten lho Pak gek rono cepet Pak jenengan ki gek rono aku tak selak karo Pak Dalang gek ora to niken sembrono men to niken kok sik kok niken bingung kok sik wes nah nek ngeten ki lek vitamin tepuk tangan nganggo bintang tamu Maga. Nggih, matur nuwun. Jenengan aku ngimpi apa iki? Alon-alon Pak. Salam-salam. Nggih. Ki ora to rasa aku kean. Iso ora le masang mic. Ana cet. Iso ora sing masang mic. Tes. Nganggo
Iki mau piye suarane? Kene tak talekke sik, Mbah. Ora apa-apa. Aku yo tak Wah, lerek. iki mesti sedelo kon dadak ditalekke to. Mbut ora apa-apa lho Pak, nek saged sing nalekke sing kenceng Pak. Iki ora ana ambulan lho kono kok ngawur wae. Jan seneng aku ora digredoni bojoku. Nek iso ben wayangan ngeten iki. Age iki lho dikeloni Mas Eno aku. Ora dikeloni ku dibenahke taline men pas. Wah. Dipaske sing ngarep ki kengisoren apa genduren? Iki mike iki loro malah ngawur. Ya kok loro piye to? Engko sing mik siji ya talenono ya. Sing siji ngendi? Alah dadak takon. Tindak riki Pak Dalang. Nggih. Urung apa. Iki ngene, Nduk. Iya, Mbak. Iki acarane mau wis diomongke karo Pak Suyep, aduh Yusep. Ulang tahun PPKS yang ping 3 bintang tamune Sena Nugroho dalange Waluya. Ngono to aku seneng tenan aku. Tangane kok muntir-muntir ngene iki. Asem angele ora ilok. Iso ora Pak? Atian. Latihan. Oh neng dhuwur mbakne kok ya. Ayo dagelane gek ngomong. Jenengan gek ngerti kok Pak? Mbah Walu yo. Ternyata nek wong apa jenenge iki ndagel iki yo angel tenan. Nek angel tangane didoni kecu. Do ser-ser kesah. Tenan, asli angel tenan. Aku nang kene iki rasane seneng nang kono kok. Jarene wis tau ning Jakarta biyen. Ayo dagel aku. Ngapa Pak tindak Jakarta? Ning Jakarta iki maksude piye? Ya lho sing bilur-bilur kae lho. Sing nyilih hondro gek. Oh, niku jenengan dibuka. Digaweke dalan. Ora mau. Aku wis ora seneng nek bahan kuwi wis kok ndak ora. Jare mek tuku obat kok le mlaku ndelik-ndelik ki ngapa? Jenengan turene tumbas obat tidur. Mulai iso. Terus Wah, ayo jaman semono tuku obat. Ah bojoku ki ra lara to, Mbak. Iya. Pirang-pirang dina ki ra iso turu. Ngono. Numbaske obat tidur. Iya. Aku tuku nang nggon warung tak tuku obat tidure. Tumbas obat tidur bareng entuk obat tidur ki aku liwat yo dalan sing sepi-sepi kuwi. Lah ngapa? Lah engko nek kepribenan wong nek obate tangi. Sesuk wis ora ngundang dagelan meneh, Pak. Engko sik tak iling-ilinge sing kira-kira bintang tamune seneng ki bahan sing kepiye ngono. Oh iya. Bakul bakso. Bakul bakso piye? Kelingan ora? Malah. Oh, bakul bakso saking suwene neng apa jenenge kuwi? Teng pundi? Iki karo ngandani aku bisik-bisik ngono lho. Suwene neng dodol neng apa? Neng nggon material. Nah, kuwi. Ayo kuwi terus aku bakul material terus ana bakso liwat terus tak tuku ngono wae. Wis aku nembang wae yo Walu yo. Kok ora gathuk Pakmu? Bakul material. Enek telepon. Enek telepon. Iki ana pamundutan, Nduk. Apa? Panutan apa Pak Dalan? Caping gunung karo jola-joli. Bar kuwi mengko rampung terus njaluk pramen minak jinggo.
kudu dileksanani nek ora lek ulang tahun BWKS kurang sempurna. Kula ten mriki mawon. Jula-juline sampean mangke. Aku dalang kok kombinasi. Dalang apa men dalang wakil kok aneh. Lho wakil ki ya dalang padha wae lungguh nang kene iki dalang kene dagelan wani nyekel mik dagelan kudu dadi dagelan. Iki mik dalang kalungke nang kene lha aku ya ngobahke wayang lho aja sembrono. Kula mangke tak bawa caping gunung. Nggih. Anu bujange, bujingak anu bujange. Persis ngawer lho jenengane. Bujange mangke sing jula-juli. Iya nek ngono Mbak anu ya piye ya Mak aku ya gelem. Lah iya wong kudu gelem ngono kuwi wong sing jenenge gentenan ngono lho Nduk. Guyune kok ngece lho. Sahabat mangi tak podo-podoke waluya ya nyabang kondang Joget. oh iya ya Ora. Wiyagane manut aku lho. Nek kowe manut dagelan-dagelane kok ndok wiyaga dhewe. Pak Waluya. apa Jenengan ki dalang apa balas dendam? Ora. ya wis ben ora apa-apa wis ben dipuas-puaske. Ayo jenglenge manut wayang ya. Bintang tamune joget terus sak obahing gamelan sadurunge dijenglengke balene. Tenang. Ayo. Mbok dipaske to, Pak. Wah. Iki mirsani kono. Arep tak paske koyo obah wae. Neng aku ora tau ndagel ngono kuwi. Ide dhewe, Pak. Iyalah. Modar kowe. Ora dimnut wiyaga. Oh lah telek. Ayo. Yen memajang apa nganggo jano kuning. Iya. Gusik. Awas, Pak. Gusik. Sing tak sabetke sing gedhe. Awas, Pak. Wo, lah wiyaga asem tenan. Manut aduh. Ora manut jenengan to, Pak Waluya. Leren. Lah ngopo? Jenggleng karepmu ora karepmu. Malah aku tak delok kowe marep rono dulu. Aku ya tak melu ndelok to, Nduk. Iya, Mbok Nek. Gembang bae weton gunung. Oh. Yo. Tetep aku sing isih dipercaya. Sabar. Ya. Sabar ki ngene wae. Nggon dodo sing dilus-lus ki. Sabar ki ngene wae, mek ngene ki ya, Bu. Sabar. Sabar ki ngene. Nanti copot tak nggo sobat sabar. Wis copotan kabeh timbangane dadak nyopot. Habacitan sarwi jengas.
aku wis wangun dadi bintang tamu. Aku luwih patut dadi dalang. Ming kurang udut aku. Udutku. Gah aku wis ndagel tekor wis ora. Kene rekku mantu iki, rekku. Rek. Wes iki pamundutan aku iki ya detku iki. Iki. Lah nek iki piye? Peng. Ora tak lumpukke kene tekor aku. Ana dalang kok congklang iki ra. Lah congklang kepiye? Nah meng apa-apa disingkirke iki. Mosok dalang kok men kelamat. Udut tekku dhewe kok malah malbar. Waduh. Pak, iki gimana iki kepiye malah ada kontes ngerokok. Rek duwe ora? Nek dalang iki nek baru njupuk ngono kuwi udute gegekke ngarepe. Lah mek keri cilaka. Lah bejo kono. Malbar ya pokok iki kelong 18. Wong isine ke 12 kok kelong 18. Duwe rek ora? Milih reke. Nah, iki rek larang. Aku mung kulinane rek bensin. Nah. Sing direki ampun rokoke. Wis. Waduh. Mengenai geni kok dadakon usaha iki. Pripun Pak Dalang? Ayo diterusake. Aja padha crigis. Ayo. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Pak Dalang. Nggih. Asu. Pak, ya aja gaya banget lah. Biasa bae. Aku wis tau biasa rosasi nganggur Rapayu. Piye, he? Pun lajengaken Lagakmu iki lho, menek Pak Dalang. Piye? Ayo sak karepe to dalang kok dadi direh karo bintang tamu. Wangun tenan Pak Wangun. Aku ki apa to sing ra wangun? Sampean sing miwiti mengke kula sing cekek lorek. Oke. Ngendi ana dalang kok oke. Lah iki. Dalang elek iki. Aduh, dilok kelek sabar. Aja kono. Sabar wong wedok sabar kok sabar ya. Dodo. Ya apa iki bathuk anggepmu. Pun lajengaken dagelanipun nembe nganu dahar gedang. Wah. Bintang tamu kok tawani gedang arep, kacang arep. Lombe arep, lomper arep. Bintang tamu kok jugangan ya. Nah, matamu. Aku ya iso muni ngono kuwi ning rawani. Ayo kepun Pak Dalang. Wah, Ora ngono biayi no kaya ngono kuwi jan nyenengke tenan. Nyenengke nek iki wis. Saka ngiringan niku lho Jan. Aja tok sawang saka ngiringan. Lah pripun? Saka ngiringan wis ora kalap-kalap. Iki ana bintang tamu diantil dalang lho iki. Do sembrono. Nek nang ngisor blencong iki ki dalang. Oh, Kiai. Kiai ki nek nggon kijing gae. Wah, payah. Ki dalang Waloyo. Ki Waloyo. Iki bantale kok kelenteng tok. Wis mojok urung klendenge. Monggo, ayo Pak Dalang. Apa iki ya?
sing kira-kira anyar saiki di streaming ora iki streaming wah bahaya iki awan-awan kok masang knalpot waduh anyar iki nyokot tebu oleh sing alot nyokot tebune ora pripun sayangku pripun nyokot sayang ora sida bubar lah ngopo ming dalang kok toe bojo kira nyokot knalpot iki nek lambe biasa ora cukup lah terus lambe kaya gendera kae iso cukup jempolku ndi cah ilang kok jempolku ndi lah moto kenging jekur-jekur ning oh lah iki amor amor karo apa amor apa amor cemporot cilik iki lho Duk tak goleki ngono Duk saking bantere lengku nyaut kleru larane ralok ilak nyaut apa lho cempalak iki mau diteruske ora knalpot mah knalpot awan-awan masang knalpot nyokot tebu oleh sing alot ngakune prawan kok bokonge wis mlorot waduh ngono kuwi tandane baute wis copot senengane kok yo gatehke kon kono lho jenengan iki Badro ku arep gremete apa iki sabar ya ora aneh wis yo sampean monggo penlajengaken arep tekek lorek apa arep boyo lho urung rampung kok nanone ngono kuwi lak mengku ya nane trotok ngono ya jenengan kudu tekek lorek anggere tekak ora tekek lorek aku mon wah sing tak senengi tekek lorek oh iya ayo tekek lorek iya tekek lorek ndase ireng arep wis tuwek isih iso kon latibane ora padha ayo mbah matur dumateng para pamirsa iya Pak yang kenal asli budaya Jawa tilarane nenek moyang den jaman jamono tulur iki ayo padha lestari iki ulang tahun ala PDKS panitiane kabeh mesti sukses apa-apa ditandangi mesti beres rano sing lungguh meneng karo gebas gebas mulai tahun sing pentel hanya nyuwun mergo kabeh rahayu ayo gotong royong karo mesem guyu PWKS tak sesuwun saya maju ya sip amin iki ana kronggangan biyayine sregep ora wegen nyambut gawe ra wengi uga awan ana sing dadi petani uga karyawan dagelane kuwi masena Masena nyambut gawe aja sembrono terus kanggo dulur kabeh supaya atine rena dagel sing lucu atine penonton men lega yo ayo nembe wawan pangandikan terus pundi Pak Dalang Kiwaloyo sae to iki mau wis diteruske terus nganti tekan pirang-pirang larik kanggo mahargya PWKS lek ulang tahun Tawambal Warsa. Nggih, Saiki sae. coba cakepane Ki Sena utawa Mas Sena. Telung larik wae nggo ngisi jula-juli. Nya catetane nek rapal.
kepletan apa ngawur. Jula-juli niku angel Mbah Waluya. Oh. Sampeyan niku wis luar biasa nek kon jula-juli niku wis ngibarate wis ora ana. Iki kok bojo sampeyan kok ngetek mawon to kalih kula. Lah kula seneng ngeten iki, lah bendina ming bruwet nyawang nika. Leren aku. Niki entuk vitamin kula. Leren aku. Ngopo kok leren? Wah, kowe kesempatan malah nganu bojoku. Kowe nek tak toke wele malah aku sing ngragati sampean sing kepenak. Kepiye le nguculi kuwi? Wis ra usah diuculi mengko. Wis nek kono wae kok ya. Nek jenengan niku jan parfume jan wangi tenan. Wangine apa? Wangine parfum paling boten nggih saking luar negeri niki. Wah iya. Nek bojomu? Bojo kula nika minyak bajing jare. Ngawur. Ngawer. Iki cem-ceman tekek. Bisa enak wae bareng jejer iya titenono kok tekan omah kowe ora tak. Wel kowe anjir. Seman Ya wis ora kena. Sing ngene iki jenenge ming partner kerja Mbak Waluya. Ora usah yo nek sampean mepet-mepet ngono kuwi terus aku ki ya nek moto kuat ning dada sing mengkap-mengkap kok dadi. wis ora apa-apa. Terus ki mboten iki. Nggih, monggo. Capek gununge to? Nggih. Nadia. Karo ngadeg. Galak tenan dalange galak. Galak dalange galak. Nglinggo sedhela kowe kok sentak. Ya, nih aku melu ngrasake kok, Mbah. Kadang kala aku nek dong mayang sampean dadi bintang tamu kae terus nek aku sok opo muni ngadeg ngono kae ya cernabut tenan rasane. Abot ngono. Apa meneh kesel mesti dadak kanggo ngadeg. Ancang-ancang. Nadyan wadon sarta lanang inu mane banyu Diwarai. bene Garang dalang kok, Mak. Oh, dalang ta kuwi? Iya, Mak. Kok ora nggo jarik? Gur sambatan, Mak. Panjenengane ya nyetitake tekan kono ngono lho. ora apa-apa. Ha niki rak ya wis mangun to ya. Wong awen pancen tak niati nek engko limbukane kuwi sampean. Engko gara-garane ana kanca penabuh sing. Ha iki Mbak Waluya. Sik. Iki kancaku semene iki kok iki tabuhane ajeg. Terus Iki arep tak owahi. oh, terus Soale sing demung ya kesel tenan, Nggih. sing ngendang ya kesel tenan. nggih. Sesasi full mongko isuk-isuk tambah sesasi Oktober. Iya, nanti basa aku karo bintang tamu. Iya, piye? Sik. Nah iki sing calon iki demung pindah ke wis. Ayo wis. Oh, dipindah. Kancaku iki kok kompak ora nek Iya. tabuhane tak lukir iki. Wis pokoke. Terus Aku oleh melu mindah ora kuwi. rasa wis Oh, ya wis. wis kono wae anteng. Pokoke sementara iki kowe nang kono anteng, bojomu tak asile sedhewe. Ngeten iki lho, Pak mirsani kene lho, Pak Ora sudi. Aduh jan kringete. Niku lho kan kene irung dereng. Jan. Jambut dereng Oh, jambut. alah jan. Leher belum leher. Leher jan. Bawah leher belum. Oh, alah piye Mbah iki, Mbah? Bawah leher belum. Mbah Waluya. Surum-surum dewan jeruk. Lah apa? Ayo kono ae seneng-seneng ya kene ya telutur kok dadi wah. Oh bojo eling. Ah sing ndi mau sing ngethuk. Pindah. Sing ngethuk pindah demung. Ayo. Pindah demung. Ben, kok kompak ra kompak terserah pokok. Nek ora tak ngenekke iki ndak tuman wae. Karno nyaron. Ora ming
swara. Pindah formasi. Ya. Biyen ora tak pindahi wis tuman wae. Karo kowe nyaron kono. Ya ben. Ya. Sik Mbah, iki men ben ra apa-apa. Iki acarane PWKS Kerunggahan kok. Ala-ala poli geser barang. Kowe arep ngopo diajeng? Kula kalian jenengan mawon. Oh Kang iya, Mas. wis rasa. Wis rasa. Mawon, Nggih. Ora usah gagas kae. Oh, lah bak minton tenang. Titenana ya. Terus sapa ya? Lah, ayo Mas nyaron Mas. Karo Katno. Rokoke do digawa kok nek lali. Malah do iles-ilesan Wahyu genter. Ayo gawe wis. Genter. Wah, formasine apik tenan. wah Ya wis. Ayo kowe pindah sinden. Ayo toh. Ayo salah. Tatin nyelentrem. Ayo gawe. Bolot ngendang. Ayo gawe ora. Iki mumpung di streaming dadi kanca-kanca warga laras ki ora ming pantron sekelane kuwi. Sindene ra iso timpuh. Ayo Dit. kae lho ora iso timpuh mego kecocok. Ayo Dit. Hah? Kecocok apa? Jingklek ra nyongat. Salikin gini. Mas Alik. Wis sinden loro ning ora iso meteng kabeh kuwi lho. Sing bonang terus. Ndi sing ora ana tuh. Ngegong men adoh sisan. Ngegong. Wah kowe anu mutasine adoh banget. Wis ben ora apa-apa. Kok ning ngegong. Wayangan ki waton gayeng kok. Ya. Bubar jam 4 ya ora apa-apa, setengah 3 ya ora apa-apa, jam 2 ya ora apa-apa. Sing penting kelakor gelar kelir. Sindene sing siji timpuh, sing siji silong. Miken. Kuwi le sila ki mandek. Dadi nek ningok ngiwon nengen pas maksude ngono lho bukan. Kesempatan. Yo ngalah. Ming caping gunung. Wong caping gunung ki ming Maluroji, Jiro lunga Maluroji. Manem Jiro Jiti. Kok jiti ki yo? Tulus ngrebab, ayo. Tulus ngrebab. Sing ngempul ngrebab. Ya. Terus mangke mengko iki ana pangandikan disuwunane Bapak Haji Bapak DPR wau nggih kasuwun mangke Pak Haji Kusnanto kasuwun mangke paring donga pamuji kaliyan PWKS minggah panggung. Sabibaripun samping gunung nggih. Sabibaripun samping gunung menika kedah kersa Pak Haji Kusnanto nggih monggo mangke. Gironge sapa iki wis? Gironge wis. Cukup. Sip iki wis. Keswan. Oh, Keswan gampang. Jaipong. Oh ya Jaipong wae Jaipong. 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 Golak ming bleguduk. Aja nyepelekke Mas Kiswan iki nek ngendang wong gondrol kowe cepet ketemu. Kowe blek-blek jenenge kendangane. Wah, kendange diorak-arik malah. Ndo gampang to. Timbal apa-apa cara Banyuwangi. Ya. Sip iki. Sabar. Formasi yang lain. Aku arep pengin weruh kaya apa rasane kanca-kanca warga laras dengan formasi yang lain. Iya. Ayo dicekel tabuhe ora dimbenake peniti wae. Nek kecoblos malah borot. Napane lho sing borot? Heeh. Napa? Ya ngono kuwi apik. Heeh. Ngono kuwi. Ya. Do nyuara wedok lho ya.
delik Tak takonane, Mbah. Asmane sinten, Dik? Solikin. Ya. Iya aku joget lho kene kurso Semelang dadi kabeh kudu kompak. Ya mangga. Mbak, niki napa kowe apa aku diajeng? Jenengan riyen Kang Mas. Aduh ya jan kaya ngene. Jenengan riyen lho. Iya iya. Mbah Loyan iki Kang. Jenengan ayo gek wiwit sempal kotakin kok malah Wis tenangno pikirmu, Mbak. tenang piye kok ngono kok tenang ager-agermu aja cecak-cecak iki kan wah aku ra nggo ager-ager. Ager-ager sapa? kuwi bojoku kuwi Ager-ager sing endi? ora rasa diduduke ndak malah nyiduk ager-ager kok Ayo ditinting. Iduk. Ya. Hari zaman berjuang anak lanang Monggo Kang Mas. jarene wis keturutan yen biyen nate janji ayo kowe diajak Ning saiki tang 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 belum kamu betul tang tang Pesani mriki, pesani omahe suwung Omahe suwung kok main apa? omahe ngebong Oh, catatanku iki nggone iki catatane bojomu iki ku. Endi mau bukumu mau di? Ayo. Kene iku. Omahe ngebong muni ngono. omahe suwung sing bener ki omahe suwung kok omahe ngebong emangnya apa ya omahe ngebong Catatanku mau ngebong. wah kowe iki ya wong wedok emang wong mentelan kowe iki kirane wah Cemburu, cemburu. ora barang Oh ya wis, ora usah cemburu to, Mbak. Wong wis sepuh kok cemburu. Lho justru tua kuwi jaga-jaga. Sabar ya bablas tenan kok dadi. Janat. Syukur bisa nyawang. Halo, halo. Enam desa. Ganti raja. Yo.
nganggo terus-terusan kok lho. Dume isih rusak kok terus-terus. Nganggo mandeg nek ana nek muni hop muni mandeg. Apik nggih Kang. Wah, pripun? Sing maune ndemung ngendang jaipong. Jas. Dadi apik. Sing maune nylentem dadi nyaron malah ming. Ayo pilan wis ra weruh. Dalange turu. Dalange turu. Wis ora jotok gugah. Lah pripun? Aja tok gugah. Iki kesempatan awake dhewe. Kepiye? Kok langsung krungu. Aku karep budhek iki nek ning klunthi ngono madang kok kowe. Ngono krungu aku. Apa meneh kaya ngono. Lah was-was kuwatir iki selalu. Iya. Ayo terus Iya. Syukur bisa nyawa. Biasa oplok. Iki ngapa iki? Surah kalah babar blas. Mengenggoni lowongan lungguhan nek kuwi. Nggih. Sing timpo ki nganti ngiwonengen. Kita ora pas-pas. Apik ya, Nduk. Wah, apik. Pak. Wis. Kaya ngene iki diterus-teruske nang di papan ngene iki ya, Mak. Iya, Nduk, aku seneng tenan nek kaya ngene iki. Aduh, bintang tamune bergas terus sing wedok ya kaya telek ngentek. Wonten mamudutan apa malih Pak Dalang? Ora nang-nang. Wis Nawala menika lho, nawala. Nggih. Sik kula wancane. Waduh. Pripun Kang Mas? Yu cangik lan yu limbuk nyuwun gending slendang sutra kuning. Ing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Nggih. Kagem rencang-rencang PWKS Kronggahan lan warga Kronggahan sedayanipun saking kula Ki Bonek matur nuwun. Arta menika kagem bintang tamu. Alhamdulillah nggih bintang tamu. Berarti Tak pasrahke kowe mbokmu ya. Wis. Disimpen wong wedok wae ya Kang Mas. Bintang tamu wedok. Pripun Ki Dalang? Uang itu taruh di mana? Taruh di sini. Itu uang negara. Terus Jangan taruh deket bak sampah. Ayo kok bak sampah? tuh yang baik dong. Kok taruh bak sampahnya di mana? Saya nggak bawa bak sampah Ki Dalang. Kalau bak sampahnya di situ saya tak cari rongsokan enggak apa. Mary ya, kalau kita rukun Mary ya. Oh lah asem tenan. Mulai saka kene ndalang mulai paru-paru ya aku. Mbak Ayu Purwalestari. Niki ngeten. Pripun Mbak Jingak? Ya Mbak Jangek. Mbak Jange. Sip. Nok kleru kok sip. Napa kersanipun? Nika pamundutan te panyuwunan Nggih. saking warga PWKS supados pun paringi donga pamuji kaliyan pun Bapak DPR Bapak Haji Kosmanto. Wah nggih beser, anu beres. Beres. Kepripun? Beser. Sip. Nok kleru kok malah sip. Ya pas nggih. Pun aturi minggah panggung paring donga pamuji. Oh nggih, monggo. Supados mangke sak sampuripun mangke kajengaken menika suka mari suka. Bapak Koswanto. Dipun serpeki ngangge serpek sanga. Monggo. Atur wonten ngasanipun Pak Haji Koswanto. Ayo iso ora kuwi kedange kuwi. Nah, sing nyinden men sing lanang. Sinden anu serpek songo. Ayo, monggo Pak Dalang. Turut. Ones saci seswa ning Kosonawola saci seswa maneman
sewu Pak DPR menika sintenipun sampun yuswa 8 dosa. Mboten dados menapa Mas. Anu sindenipun nembe bibar sesar seminggu. Swantene ngaten ngagor-agori monggo. Nggih. Monggo Pak badhe paring dawuh menapa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita sekalian. Yang kami hormati Pepunden Sepuh, Bapak Lurah Sepuh. Yang saya hormati Bapak Camat Kecamatan Godean, yang kami hormati Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Gustan Ganda selaku anggota DPRD Kabupaten Sleman, tokoh masyarakat Dusun Keronggan yang kami hormati, Mas Sino Nugroho beserta Wiyogo dan Waranggono yang kami hormati pula, Mbak Waluyo, Sugeng Dalu, Pak. Colomben sarang-sarang wonten kewarasan wayang cakruk. Nggih leser anu leres. Bapak Ibu penggemar Sino Nugroho yang kami banggakan, lebih-lebih kepada seluruh anggota PWKS Korwil Keronggan. Sebelumnya marilah kita bersama-sama panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa yang mana telah berkenan berikan rahmat, taufik, hidayah, khususnya keselamatan kepada kita sekalian, sehingga pada malam hari ini kita masih diperkenankan berkumpul di tempat ini dalam keadaan sehat tanpa kurang suatu apapun. Amin. Tidak lupa sholawat dan salam selalu kita curahkan pada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang selalu kita tunggu-tunggu, kita nanti-nanti syafaatnya di hari yaumul qiyamah. Amin. Allahumma amin. Tadi Mbak Waluyo minta ucapan sekedar, saya mengucapkan selamat ulang tahun pada PWKS Korwil Keronggan yang ketiga. Semoga PWKS semakin jaya, anggotanya makin melimpah dan hidup rukun selamanya. Amin. Kronologinya pada pagelaran pada malam hari ini, waktu itu kami diundang dalam rapat PWKS di Keronggan Barat Jalan. Bagus ulang tahun PWKS, kalau bisa diusahakan wayang dari Dinas Kebudayaan. Kebetulan saya Ketua Komisi D DPRD DIY, langsung kami sanggupi. Alhamdulillah bisa digelar pada malam hari ini. Jangan khawatir Mas Ino, ternyata di Sleman penggemar wayang, khususnya penggemar penjenengan, melimpah ruah sampai ke masjid sana tadi. Alhamdulillah. Mohon maaf saya agak terlambat, baru saja pulang dari Jakarta, memperjuangkan yang namanya, karena sudah berdiri bandara di DIY, kami punya inisiasi mendirikan asrama haji atau embarkasi, karena selama ini embarkasi baru ada di Donaudan. Alangkah baiknya kalau DIY punya bandara, tentu saja tidak salahnya punya embarkasi haji. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, kami bangga sekali pada malam hari ini ternyata penggemar budaya, seni budaya wayang khususnya ini masih banyak sekali Mas Ino di Sleman. Saya bangga, kebetulan juga saya duduk selaku Ketua Komisi D DPRD yang membidangi bidang kemasyarakatan, termasuk juga berkaitan dengan Dinas Kebudayaan, juga mitra komisi saya. Saya harapkan seni budaya yang adiluhung ini mari kita lestarikan bersama-sama. Tidak hanya wayang tapi seluruh seni budaya yang ada di DIY mari kita lestarikan. Dimanapun ada merti dusun, misalkan kami juga punya jatah wayang Mas Eno. Iya. Mungkin Mas Eno juga
jaga kondisi karena dana es tetap akan mengalir untuk seni kebudayaan di DIY. Amin. Saya rasa sekali lagi saya tidak akan menghabiskan waktu banyak karena masih ditunggu-tunggu oleh penggemar Mas Seno. Kurang bijaksana kalau sambutan saya ini kami panjang lebarkan. Tentu saja dalam kami menyampaikan sedikit kata ini banyak kesalahan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun Pak Kuswanto. Nggih. Monggo Pak Dalang kentonganipun. Sembah nuwun pengasanipun Pak Haji Kuswanto. Provinsi Yogyakarta. Matur nuwun yaipun Bapak Haji Kuswanto ingkang sampun kepareng-paring pangandikan ugi donga pamuji kangge BWKS kalian budaya ingkang adiluhung supados saya ngrembaka. Amin. Monggo Pamundutan salajengipun Pak Dalang. Oh nggih, pamundutan salajengipun menika wonten Slendang Sutra Kuning. Nggih, lajeng wonten pamundutan malih menika PWKS Jakal Jalan Kaliurang. Jalan Kaliurang 8,3 Jogja. Basecamp Projakan Sandaharjo, nggih Sandaharjo. Nderek Mangayu Bagyo ambal warsa PWKS ingkang kaping 3 Kronggahan. Mugi-mugi tansah guyub rukun. Amin. Matur sembah nuwun mundhut lelagon menika Pangkur Semarangan dipun bawani ingkang nembang menika tembang kangen kalian Mbak Ayu. Nggih, Mbak Ayu menika supados mangke kanthi cehna tresna 900.000 rupiah. Nggih, 900 ning agi ana 100 dadi sing duwe lagu sing ngutang 800. Nggih. Mangke pun sendikani, monggo. Nggih, mangke Mbak Slendang Sutra Kuning Mbak Ayu, lajeng Pangkur Semarangan Mbak Elisa. Nggih. Monggo Mbak Elisa, Mbak Ayu siapa Mbak Elisa? Hah? Oh Mbak Elisa dulu. Mari berdiri. Mbak Elisa dan berdiri sama tinggi. Ini ada permintaan lagi. Ya. Ki Seno Nugroho arep duduk di posisi yang sudah diatur oleh panitia, yaitu di dekat kotak. Dan Waluyo diharap berdiri, tidak duduk di. Oh ya monggo. Sik. Layangin delok layange. Oh, tak wacane ora. Sampai kok. Oh, saking pemuda-pemudi Kronggahan. Ternyata Mbah Waluyo nek mayang langkung sae tinimbangane Pak Seno. Nggih. Mila Mbah Waluyo tetep wonten mriku, Pak Seno kajenge leren ngaso. Iki sapa ngulungke layang saka kene iki? Sapa? Oh, ya. Iki to le. Ya. Nek limbukan kuwi engko nek Ayu wis nembang Waluyo ngalih. Nggih. Wong sampe ta kuwi. Ya le, heeh. Delok. Kene percaya diamongi kok ngayak. Iki sapa ngulungke layang nih iki? Kok ora ana tangan kok. Nggih. Pak Haji nggih, matur sembah nuwun. Monggo Mbak Elisa dulu, mari Mbak. Ya, tak turun nang kene aku Lis. Kowe iki tak penake sekali-sekali ngrasake mayang. Penake apa ning diobori kaya ngene gembroblos kok. Ayo, liyane pindah. Alon-alon le pindah ora cenanan. Yo, tatin bali nggone. Sing ngempul bali nggone. Anu ya. Khusus sing demung rasah loro. Ya. Tetep nang kono. Ketanggur bintang tamu ngeyel ngene iki abot ya mak ora apa-apa nduk diteruske bae. Heeh, sabar. Awas ora nglangkai gamelan. Lu nglangkai sing nabuh ora apa-apa. Bintang tamune nekat ya mak. Iya ngono kuwi pancen.
pancen wis watake ngono kok ndok rasa kaget. Iya. Ini Mbak. Ya, yo. Malah kaya agi wiwit. Wis gek tengok ora gejejer ngono kok. Ya. Ya. Selamat malam. Ya, Mbak Ida. selamat malam Pak Seno. Ini ibu, ya kan? Ini ibu, ini ayah, ya kan? Oh, bukan ayah yang asli itu. Bukan, itu mermut itu. Itu Kudu aku lho. peliharaanku. Kudu aku lho sing ngomong. Ngapa? Apa dibilang tadi? Apa kamu bilang apa? Mermut. Mermo. Iya. Kayak anak saya. Siapa? Kok kayak anakmu? Anak saya juga pernah begitu. Masa sih? Tepat mandi sama ibu. Terus Masa? tanya sama ibunya, apa itu Bu? Marmut nak gitu. Ya seperti itu. Terus marmo. Bukan, itu kenapa bentuknya kaya ngono? Itu memang Kui panganane apa? Panganannya kayak drasmu itu. dia marah dia. Marah mermutnya. Marah. Mermut jangan marah. Nek marah kamu tak kemah nanti ya. Itu Bukan, siapa? dia bawa luyo. Bawa luyo. Oh, kalau bahasa apa ya? Bahasa Latinnya apa? Komedian itu apa? Waluyo. Oh, komedian. Jokis. Jokis ya. Ya seorang humoris gitu ya. Ya. Sak mengomong-ngone dalanmu jagung wis sak karepmu. Ya, dia pelawak. Yo itu pelawak, Itu tapi siapa- kok dari dalam kenapa? Siapa namanya itu? Aku Elisa Orcarus Alaso. Tempat tinggal di mana? Aku sekolah Belu. Oh, kurang ajar bocah. Kenapa kurang Takoni kok ajar? malah nglambek-nglambek. Emang Lambelu ki kampung. kampung kui. Ibunya Yo. seko? Ibuku sekolah Belu, bapakku sekon toli-toli. Gimana? Kenapa mendelik-mendelik mata Mripate kui? ngapa? Lah nek mripat mendono ki mestine gumun. Oh, kui gumun Ono matane. ditakoni kok malah nglambek-nglambeke terus bapak Ibune seko Sekolah Lambelu. Belu. Bapakne seko toli-toli. Sekon toli-toli. Dari aku campuran lambelu karo sekon toli-toli kui mau. Tapi lambe itu untuk tali-tali ya. Sakarep pula. Iki penyanyi ki angger kaya triplek ngene iki omongane sak-sak iki. Oh, mboten lho. Awake apik Yo. ngono. Apa nek liyane iki rak do isi kabeh lah. Lho, jare sampean mau takon. Ibune dari Yo. Desa Lambelu. Bapakne seko toli-toli. Nah, bener. Tali-tali. Terus Iya. tali-tali itu daerah mana? Sulawesi kui durung tahu kue numpak motor mabur. Rupamu ketok desa. Tahu kalau ketabrak motor Pantes. mabur pernah. Oh. Aku aja meneh numpak motor mabur. Iya. Wong numpak, kowe nak rung tau to numpak motor mabur ya kan? Dudung. Apa piye? Oh, budak. Aku raiso nek basa Jawa cepet-cepet. Iki anu basa Jawa ki lagi berlatih neng nggon aku Iya. beberapa Oh, hari. gitu. Wah. Aku sinau macam-macam. Iya. Jenang-jenang kewan? Iya, Aku sama. ngerti. Anak gajah apa? Anak gajah bleduk. Kita. Anak pitik? pitik kutu, ya toh? Anak lutung? Lutung kowe. Yang itu aja aku. Ya toh? Iki juraganku soale. Terangan deh wedok-wedok sopir gerobak. Kok sih kok sopir gerobak ki ngapa? Kenapa Sopir gerobaknya apa sih? jenenge? Ayo mak aku kan ngomong kok. Ayo kudu ngomong kok dadi guyu kowe nek ora ngerti. Basigur. Nah, uju bajigur ki oben. Aku reti bajingan. Nah, kuwi lho. Kayak cah lugu. Ora apa-apa. Jangan disebut Oh, itu. ora oleh. Kalau di sini Itu neneng tidak kene boleh. itu iya, kalau di sini terlarang itu. itu kata-kata yang kasar. Kasar yo. Oh itu sik ngongkon kok. Itu Oh itu gila yo. Iya, saya gini Kowe gila, Oh, gila, Gini kowe. kadang-kadang juga gini
kok dikonda di dalam? Gila itu malah tidak pernah masuk angin. Kenapa? Kamu pernah ngeroki orang gila apa kan belum? Durung. Emoh aku. Mau tak dublak sih. Iya. Oke Mbak Elisa. Ngerti. Orkarus Alaso. Orkarus Alaso. Oh, Iya. senenge ngulok ke ilat. Bilang sama penonton. Ini Ya. semua PWK Ini ulang tahun semua PWKS. PWKS ya, keren banyak sekali. Banyak. Ya, yang suka nonton streaming juga banyak ya. Banyak ribuan. sekali. Keren sekali PWKS. Saya dulu tesisnya juga tentang PWKS. Tesis untuk Untuk sarjana. S2 saya. Oh, S2. Iya. Kowe S1 we meler rumbelmu. Nah, aku nomeng S2 kok umuk. Apa kue S apa? S2 bakso loro. Soto papat. Oh, de duit kok Pak. Ku S kui S marai pilek kui. Ya salahin duwe iro. Tesisnya DE, Iya tesis tentang penggemar Pak Seno tentang Nugroho. penggemar PWKS itu Yo, menjadikan tesisnya dari dia tesis. sampai mendapat gelar MPSI, MPSI. Apa itu? MPSI. embassy ya betul? MPSI. Itu MS. Magister Psikologi. Psikologi, Iya. kejiwaan. Yo, kejiwaan. Bisa periksa ini? Kui encen rodo edan sih. Iya. Sesok kue Tolong saya diperiksa semuanya yang telaten ya. Dokter Dalangnya mumet. Apa jare? dalange mumet. Mumet itu apa? Mumet ini pusing toh? Kepala. Iyo. Oh, pasti kalau punya kepala pasti pusing. Iyo. Sepur kan dasnya gede banget atau mumet. Oh iya bener yo. Pinter ya dalan. Bilang derek mangayu bagi. Yo, derek. Derek. Hah? Derek. Derek. Jangan derek. Udah derek. Kalau Jawa itu ada E. Ya. Jadi derek. Ya. Kalau derek itu derek mobil. Oh, derek itu mobil. Ya. Kalau kamu juga diderek. Ya mau. Kamu diderek Iya mau kan pakai traktor juga. Iya tapi yang derek kamu ya. Yo, tapi nganggo traktor yo. Enggak apa-apa. Tanggap warso. Juga. Sedikit-sedikit bicaranya. Alon-alon yo. Ya. Nah, aku ora lega. Derek mangayu bagyo. Ya. Sugeng tanggap Warso. PWKS. Kagem PWKS. Yang ke piro? 3 warso. 3 apa Warso. telu? Apa tri? Sing bener piro? 3 ki telu. 3 kuwi telu. 3 ki telu. Ora 3 kok apa telu ki ora. Oh, berarti sing kaping Telu. telu. Mulus. Yo, selamat yo. Ojo selamat yo. Selamat nggih. Oh, selamat. Kalau untuk orang lain nggih. Nggih. Yo, karo kanca. Yo. Ngono kok ngentekke es roro aja. Apa kowe iso basaku? Kowe ojo ngece. Ora ngece aku maido. Terus kowe ditantangi lho, apa kowe iso basane dheke? Ya iso. Basa kono, coba. Ayo bahasa sana. Sote mikir ya? Nah, kamu kayak triplek. Ngawur dia bilang yo. Ya. Makanya Ya. ojo diece. Ojo diece. Ku sinau si titik setetek. Hei, ojo kamu- setetek. Kamu jangan bilang setetek. Apa sing bener? Kamu sendiri nggak punya. Emangnya tetek kuwi apa? Waduh. Karepku sedikit gitu loh. Cek, tak jelaske. Biasa dalange ki mumet. Dalange mumet. Setitik. Setitik. Jangan setetek. Sing bener setitik. Setetek, Sedikit. kalau Sedikit karepku. Kalau bahasa Jawa itu kalau sedikit itu setitik. Setitik. Jangan setetek. Kalau setetek. Kalau setetek itu habis 4. Jangan gitu. Ini Beda toh. Mas Eno, Kenapa? menjelaskannya jangan begitu suan, jangan menjurus jangan saru. Wah, iya. Kalau tetek itu Iya. kakaknya totok, gitu loh. Apa? Totok? Tetek kakaknya totok, adiknya titik, gitu. Jangan Oh, dibutuhkan. jadi itu bersaudara Titi, Ojo, Teteh ojo, sama otak Toto. badem. Aku mumet dasku. Wow, genting kono sing mumet. Yo. Setetek itu setitik, jangan setetek, setitik. Setiti. Ya. Setetek itu- Setiti. Tetek itu apa ya? Apa sajane apa? Ini
Oh, kuwi susu. Ya. Oh. Kamu nggak Mas Seno. Kamu nggak usah jauh-jauh ngambil contoh. Kemana? Tetek itu apa? Langsung ini gitu aja. Ya kuwi mau wis ditunjukke. Iya, setitik. Coba. Titik. Mingkar mingku Iya. ring ukara pamerkan kepada BWKS. Iya. Ini semua itu yang duduk di situ BWKS. Ini semua BWKS yo, keren yo. Nah, itu yang pakai seragam Indonesia Raya. BWKS itu seragamnya ada gambar gunungan. Ada gambar gunungan. Ada gambar Ronto Ada Seno. gambar mukane Pak Seno yo ono. Waduh. Yo Pak yo. Ya. Piye sing ngomong sing bener kepiye? Jangan muka. Piye to? Dapur. Biar Dapur tak kuwi isi. pisan. Dapur kuwi Iya. sing nggo masak. Jangan manut waluyo, nanti kata-katamu rusak. Oh iya ya. Iya. Yo. Berarti rai. Nah. Yo yo, kelingan aku. Atau wujud. Mingkar mingku rengu Yo. Apa kudu ancek-ancek nek tinggi? Ancek-ancek ini biasanya di rumah buat ancek-ancek. Hanya kalau kurang tinggi. Emang nek kuwi mengko kaya gedek monyet itu. Wah, bocah ki asu. Bocah ki asu wedok tenan. Apa kuwi asu? Kowe kudu sabar. Sabar iki aku tak nek kono. Kono wae. Aku tak berakot kuwi aku. Kono sik aku pengen bebas sekolah silo e. Silo sikile keselera jamak. Oh dalang ini limbuan selonjor ya kena kok dadi. Ngene iki lho, layah iki. Lah ngapa ta medengku? Iya. Sina. Ini tinggi. Luar. Dah lahir kedek itu kedeknya. Ya, titenono kowe. Aku ucul saka kene kok diberakot kethek kowe, Nduk. Aja takut. sing sabar. Ah, ora sabar pokoke aku. Ucul aku gelem ora gelem ucul wis pokoke. Ya, ya. Aja diuculi mengko aku kepiye iki. Wis ora apa-apa lah, kamu ya bilang anak kethek kok ya. Dia marah. Dia itu bukan anak kethek. Aduh ini. Di ibu saya mau. Oh, iki. Takut. Kene. Iki nara. Iya. Wis kowe ora usah kuwatir. Kene. Piye? Iya ijolan ra apa-apa wis. Aku sak entuke. Kok bingung iki ora ning apa-apane wong balung tok lho kowe iki ora kuwatir. Iki cara iwake ming sop-sopan. Terus nek aku Kok gule kena sate iso. ora kesempatan Oh tak tarik kowe muni kene kretik ngono kok bingung kok. Wis kono gedek kowe ning kono. Oh ora apa-apa. Aku ki Bojone ora dolan balung aja kuwatir.
Drijine dawi-dawi malah sing munyuk ki persis kowe terang. Masa? Iya. Piye? Ayo tengah ade nek nang Sulawesi latihane karo gandul kae. Aku ngerti. Iki aku kerep ketemu iki. Latihane kan mulane ora ndek awak lemu dadi kowe gantulan ngono wae nek ora apa-apa manut mengono tengahe indil-indil ngono. Ayo Kowe mbok mayang wae kono. ora aku cedak karo kowe. Aku pengen nyucup bun-bunanmu. Radong bun Sinuba Sinukarta Bocah kok ngarep burine ora nek beda. Yo apa? Gur kaya potelot. Potelot kuwi apa? Halah dadak ngono. Jare S2 kok potelot radong piye? Yo aku ora ngerti, cepet diterangke potelot kuwi apa? Potelot itu umpama kamu kayak potelot. Terus Yo. pensil tahu pensil. Pensil kuwi potelot. Terus pakai nulis di buku itu. Berarti aku nggo nulis. Aku dadi bukune kowe nulis ayo. Aku ora iso nggo nulis. Lah iso potelot tok gawa kok. Itu du potelot. Apa? Spidol. Ayo. Kowe duwe spidol. Rasa terus kayak ayo. itu sepidol kuwi kari tutupe. Oke kadang-kadang ya bingung golek tutup spidol kok musim-musim. Ya rek Mas Dalang. Ya. Rek larang soalnya. Rokoke? Ha iso kok. Kok tak kira ditinggal. Sing wis udar iki? Ya SPN. Wah, moh. Ya wis bu wong ngaburmu nang Weh ya. Ken akeh kelong 20 iki. Wah entek isine 20 e. Ya nggo pamer buku sih. Sinuba Sinukarta mreh ketarta pakartine ngelmu Awak ini lagi apes. Apa? Nyokot lah pendembele sing boleng paite ra. Ini ya tak ulu. Mek. kang tumrap ning tanah Jawa Agama. agama agemeng aji Ya, tibake apa Mbak Orisa, Mbak Elisa? tembang kangen ya tadi. Oh ya, tembang kangen ya. Yo tembung seru. Ora imbas-imbis. Iya, ayo semangat Bimo, semangat. Ya ya. Yo. Mangga tembang kangen dados yuk.
kasih. Terus wonten pamundutan apa malih niku? Selendang Sutra Kuning. Selendang sinten cek nyanyi? Mbak Ayu Purwastari. Iya. Mbak Ayu. Gentenan. Bintang tamu yo ngadeg ora rapi naik. Dalang ya tene lungguh nang kene. Oke. Ya. Ya mbakmu kene ngadeg. Ngancani Mbak Ayu. Wedok ini arep ngadeg wis dadak ngebut-ngebutke barang-barang ngono kuwi. Benake lho, benake ben pas. Ya, lagune napa niku wau Selendang Sutra Kuning. Minangkane pamundutan swantenipun Mbak Ayu. Nggih, monggo. Nggih, Selendang Sutra Kuning. Monggo. Langsung napa nggih Bapak? Langsung Nggih, manut kowe. Nek bawane wis apal nganggo bawa men iso dirasake. Iya. Grandel saged. Grandel. Grandel? Grandel, sinom grandel. Oh iso wae. Grandel lho, Pak. Heeh. Ya. Nek grendel ra gembok. Iya. Grandel. Selendang Sutra Kuning. Yo diaturake. Yo. Selendang
kendele wiyoga sampean kendele apa ya Kiswan ki nyawer 50 nyawer 50 karang bojone oh bojone to ame bali nang ngene kantonge ming sak omah ya kuwi iki mana akeh aku ya sing nyawer mana ngono ya aku mau 100 ya malahan ora jos ya ya iki kok ming 50 iki Mbah Waluya 100 aku 100 kok 50 ayo aku bojomu lho 50 nah bojo apa terima tabek bojo apa piye kuwi tambah 50 ayo apa 2000 kuwi ayo 50 Nih, jane maksude bojone sing lanang aku ngerti. Apa? Dhek kan miwiti anu golek tambahan penghasilan. Mbok menawa-ono. Oh, tok go ngentreng-entrengi sesuk to. Iya Kiswan. Nggih, matur nuwun. Manu Mas Eno. Sik, sekedap menika kehormatan. Panjenengane Bu Kasil menika sampun nyumbang kathah kagem ulang tahun PWKS. Oh, iya. Bu Kasil kapurih nyekar. Menika sing nganggo podang kuning. Ya, iya Bu, kene Bu. Ya, kuwi bakul pitik. Butasi. Tasi. Bu Kasil kok ketasi lah. Nggih. Ki sing wis nyumbang daharan esuk mau. Mboten sanggup bawa mboten napa. Mboten saking bawa anu gek langsung rampung ngoten monggo. Nggih, ya men. Iya penyumbang dana kagem ulang tahun PWKS kaya. Iki nek cedhak aku ngono jan tenan aku. Piye? Wis gelang karo anu kuwi tak cinta ilih wis pokoke. Aku iki dagelan nyambi nyopet ora. Iya. Monggo ra sanggup bawa Bu. Nggih, langsung mboten napa-napa. Ya, mangga dados. So awan. Ngoten iki kata. Esok awan nang omah wis ora rasan keluyuran anggoleki sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti bengi
ngapunten ya, Mas. Pedang Nggih, kuning mboten apa-apa, jos. Bu Matur Kasih. nuwun Bu Tasih. Ya penyumbang Nggih. dana kagem ulang tahun nih tadi aku kudu pentas. Nggih. Ngantos lancar Mbak Cangi. Nggih. Mbak Bre nggih kuta gegujengan kala wau pinanggih bameng Kangkiran Nujubrana nyuwun pangapunten. Lesel. Keladuke ngatur kula sedaya menika namung supados supeket kekadangan dhateng wonten ras manggeraken pakurmatan. Amin. Nggih. Derek ndedonga mugi-mugi PWKS sansaya ngrembaka, sansaya maju. Tepuk tangan kangge PWKS. Amin, amin, Terima Allahumma kasih amin. matur nuwun. Monggo kalajengaken. Mbah nuwun. Ya, iya, Mak.